Innal kufara bawasanne wong kafir Mekah. Alladzina yaiku wong akeh yaiku ngerti sapa Allah dinadz. Di wong akeh yaiku wong kafir Mekah sing ngerti kufrahum ing kekufrane Allah. Dhe'e ngerti nek dhe'e iki kufur. Wong kafir Mekah ngerti, dhe'e mengko apa ngerti nek Nabi Muhammad iku bener ngerti wong kafir Mekah iku terutama toko-toko ngerti. Lha nek wong Yahudi malah ngerti ahli kitab, malah ngerti. Cuma dhe'e opo nek wong Yahudi ke gengsi. tene ku pikiranane ku sing dadi Nabi Muhammad ya sing, na, sing dadi Nabi eh, sing dadi Nabi akhir zaman songko ngone bateane diki ngono lho karepe ngono sing songko keturunane Nabi Yakub tok Nabi Is hak ndadatebake tok tok iya dik pikiranane tok Nabi Yakub tok Nabi Isak tok Nabi Ibrahim pikiranane diki sing dadi Nabi akhir zaman ternyata ndadaan tok Nabi Ismail tok Nabi Ibrahim diki gengsi ngono lho Jadi wong Yahudi kita tokoh-tokoh asline ngerti nek Nabi Muhammad itu bener. Kebanyakan mereka hanya gengsi saja. Heeh. No. Nah, nah. Wah, lah kok kono jebule. De, akhirnya akhire mengingkari. Akhire atine percaya. Lah iki lo bahaya hati percaya tapi gak gelem mengamalkan jenenge meskipun diarani percaya gak di diarani iman. Muga iman itu diyakini ning diucap, no. terus dek yo dipraktek, praktek. No, no. <laughs> Maka apa ning surat Al-Baqarah iku dhewe ning jus pas lampir pertama Jadi, Dadi wong-wong sing kitab termasuk Yahudi nasrani iku roh Nabi Muhammad kaya roh anake jelas. Wis roh nek iku bener hak nek Nabi akhir zaman roh Tapi karena gingsi mulane gingsi iku sungguh berbahaya. Nek ndek penyakit gingsi rondo dilongi. kasih kasine langsung ngilangi angel mega gingsi memang bawaan. Gingsi ku terus Watek kadang gingsing, tapi nek dilungi iso. <laughs> <laughs> dilungi sithik sithik sithik, oh, ngene wis gak gingsinan. <laughs> uh, nah. <no>. Uh, <laughs> Ojok gingsinan. Meneh nek tentang kebenaran wis ojo gingsinan. Uh. Uh. <laughs> tapi memang orang-orang iku biasane kawite ro iku gak, gak gak debat utawa gak diskusi. Raya kebenaran biasanya memang lewat dari belakang, artinya misalnya dari buku atau dari nonton TV atau nonton YouTube, nonton itu maca nonton-nonton itu. Jadi ketika, maka apa, uang itu rata-rata kan nggak geng sih ketika melihat sendiri. Uang itu biaya yang di-delokin, -e rekamannya pilih, tak di -e. Bisa jadi kan ini uang yang penasaran buat aku di-delokin, -e, tak di -e, mesti kan ngono. Suatu saat nanti dia itu, oh iya benar tiba, kan ngono akhirnya. Tapi nek petok langsung kan dia geng sih. Nah petok langsung, meneh meneh ngene meneh petuk langsung nggih Pak, petuk langsung dekne yo rumangsa misale dari sisi kebien misalnya misale sak dhuwurku. Ya petuk langsung kan yo geng sih. Kadang-kadang tapi nek ndelok piye to asline ya, moro-moro moro-moro dhewe-dhewe moro, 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 katut dhewe gak jarak. Nah, kita berharap hal-hal yang seperti itu. Ngono. Ora usah lewat debat, gak usah apa-apa, lewat, lewat dengan lewat dengan penampilan kita dan lewat dengan sikap kita, lewat dengan amalan kita, lewat dengan tulisan kita, misalnya di tulisan kan ngono dan lain sebagainya. Muka dia ngoreksi lah, ngoreksi. Ya, akhirnya dulu padahal crash itu, saya ini crash, kebien konco, saya kres. tapi crash lah dia yang dulu. Dia mesti penasaran dia pasti, Jadi kita harus tenang aja, menengah. aja, jadi apa dia guyu aja, ngono aja, wes. Maka dakwah itu gak harus bil bil kata-kata gak bil kaul bisa jadi kauleku bil hal dengan keadaan kita itu sudah menjadi dakwah nggak harus nggak harus debat nggak harus bantahan nggak harus ngetok nok kita kita bikin gini, kita bikin ini kadang menurutku hmm. roh bener lah kadang malah gengsi hmm. gengsi koyo koyo omong Yahudi hmm. makan gengsi tuh hmm. pak lah mulane lah terus karena yo karena orang-orang Yahudi ku gengsi termasuk pembesar-pembesar Arab pun mereka gengsi megok bukan dari sukunya dia, dari sukunya tapi gak dari kabilah misalnya gengsi. Karena gengsi itulah mereka tidak menerima padahal mereka itu sudah tahu benar dan rakyatnya tahu benar. Wong kafir Mekah yang ngerti. Ngerti Nabi Muhammad. Mulanya ketika Fathu Mekah ngerti nek Nabi Muhammad bolone akeh, wis menang, wong kan berbondong-bondong masuk Islam. Itu mereka yang dulu menyembunyikan iman, gak wani nampak, no, pokoknya takut pembesar-pembesari mereka, Mulan iso berbondong-bondong, kaya ngineki aku yakin, kaya ngineki aku yakin, suatu saat nanti iso woy uang iku anak sing ketika anak tokoh-tokoh ispodomi lo iso woy berbondong-bondong. Mungkuk mereka-mereka iku ketika aku ketemu ngawam-ngawam mengkapi awa mbak ah, WDW iku, gak ada masalah. Sing anak masalah apa? Tokoh-tokoh sing magak-magak sing setengah-setengah, iku bermasalah. <laughs> Jadi Dadi awake PDW sing menteng awake saiki ngamal sing tenanan, terusan berjuang sing tenanan, terutama minimal kuangfusakum anfusakum wa ahlikum naro. Awake dhewe terus keluarganya iku minimal. Nah, sedangkan orang lain kok melihat kita. Heeh, nah, iku sing nggarahi anu iku. Pokoke ngono ne kan pokoke terusane. <laughs>